Dewi Persik loro ati ambek Lesti. Soale apa? Iri. Dewi Persik pinter ngomong. Cari bojone akeh. Kok akeh wong barengan balon iku? Dewi Persik iku balon, lonte, begengge, sundel. Germo, lulusan iku. Pinter ngomong. Wong lanangan diae sing tau digumbule ambek Dewi Persik. Ya kabeh pinter ngomong, mesti wonge menang. Coba le padha wong pinter ngomongi. Diwali omongane. Dewi persis ku pinter ngomong. Sopo sing gak ngerti? Wong wetanan iku wong pinter-pinter ngomong, wong bajing-bajingan. Hati-hati. Main seher, main dukun yo. Wong daerah wetan iku pokoke main dukun, wong daerah Jember iku dukun tok sing di bae main. Sekirane apa? Cek dilem kancane, cek disenengi kancane. Cek disenengi Indosiar, ya iku. Main dukun di kono iku. Bae bersik. Kene opo wong barengan Lesti iku wis bali nang sing lanang kok loro ati. Bapak ya alhamdulillah, bapak ati kepuk sampe benjut kape bapak anda. Lumrah wong rumah tangga iku. Iku Lesti lapor nang sing lanang nang kantor polisi iku pelan opo? Nafsu pegel iku. Kaeling wisan, kaeling nang pikirane wisan. Gak mikir maksudnya iku. Gak usah pegel-pegel nang Lesti iku. Iku berarti jodohnya balik nang sing lanang iku. Kok kan gak usah pegel-pegel. Kok lah iri. Ya tirun Lesti iku. Awakmu iri nang Lesti iku pelan apa? Dilihatlah kesugihannya kan ngono ya. Dewi Persik loro ati ambek Lesti. Soalnya apa? Iri. Dewi Persik pinter ngomong. Cari bojone akeh. Kok akeh wong barengan balon iku? Dewi Persik iku balon, lonte, begengge, sundel. Germo, lulusan iku. Pinter ngomong. Wong lanangan diae sing tau digumbule ambek Dewi Persik. Ya kabeh pinter ngomong, mesti wonge menang. Coba le padha wong pinter ngomongi. Diwali omongane. Dewi persis ku pinter ngomong. Sopo sing gak ngerti? Wong wetanan iku wong pinter-pinter ngomong, wong bajing-bajingan. Hati-hati. Main seher, main dukun yo. Wong daerah wetan iku pokoke main dukun, wong daerah Jember iku dukun tok sing di bae main. Sekirane apa? Cek dilem kancane, cek disenengi kancane. Cek disenengi Indosiar, ya iku. Main dukun di kono iku. Bleu bersik. Kene opo wong barengan Lesti iku wis bali nang sing lanang kok loro ati. Bapak ya alhamdulillah, bapak ati kepuk sampe benjut kape bapak anda. Lumrah wong rumah tangga iku. Iku Lesti lapor nang sing lanang nang kantor polisi iku pelan opo? Nafsu pegel iku. Kaeling wisan, kaeling nang pikirane wisan. Gak mikir maksudnya iku. Gak usah pegel-pegel nang Lesti iku. Iku berarti jodohnya balik nang sing lanang iku. Kok kan gak usah pegel-pegel. Kok lah iri. Ya tirun Lesti iku. Awakmu iri nang Lesti iku pelan apa? Dilihatlah kesugihannya kan ngono ya. Dewi Persik loro ati ambek Lesti. Soalnya apa? Iri. Dewi Persik pinter ngomong. Cari bojone akeh. Kok akeh wong
ngomong barengan balon iku. Dewi Persik iku balon, lonte, begengge, sundel. Germo, lulusan iku. Pinter ngomong. Wong lanang ndiae sing tau digumbule ambek Dewi Persik. Ya kabeh pinter ngomong, mesti wonge menang. Coba le padha wong pinter ngomongi. Diwali omongane. Dewi Persis ku pinter ngomong. Sopo sing gak ngerti? Wong wetanan iku wong pinter-pinter ngomong, wong bajing-bajingan. Hati-hati. Main seher, main dukun yo. Wong daerah wetan iku pokoke main dukun, wong daerah Jember iku dukun tok sing di bae main. Sekirane apa? Cek dilem. Cek dilem kancane, cek disenengi kancane. Cek disenengi Indosiar, ya iku. Main dukun di kono iku. Mbak Dewi Persik. Kene opo? Wong barengan Lesti iku wis bali nang sing lanang, kok loro ati. Lah wae alhamdulillah, bapak ati kepuk sampai benjut kape bapak anda. Lumrah wong rumah tangga iku. Iku Lesti laporna sing lanang nang kantor polisi iku pelan opo? Nafsu pegel iku. Gak eling wisan, gak eling nang pikirane wisan. Gak mikir maksude iku. Gak usah pegel-pegel nang Lesti iku. Iku berarti jodohne balik nang sing lanang iku. Kok kan gak usah pegel-pegel. Kok le iri? Ya tirun Lesti iku. Awakmu iri nang Lesti iku pelan opo? Dilegalah kesugihane kan ngono ya. Yeah. Dewi Persik loro ati ambek Lesti. Soale apa? Iri. Dewi Persik pinter ngomong. Cari bojone akeh. Kok kake wong barengan balon iku? Dewi Persik iku balon, lonte, begengge, sundel. Germo, lulusan iku. Pinter ngomong. Wong lanang ndiae sing tau digumbule ambek Dewi Persik. Ya kabeh pinter ngomong, mesti wonge menang. Coba le padha wong pinter ngomongi. Diwali omongane. Dewi Persik ku pinter ngomong. Sopo sing gak ngerti? Wong wetanan iku wong pinter-pinter ngomong, wong bajing-bajingan. Hati-hati. Main seher, main dukun yo. Wong daerah wetan iku pokoke main dukun, wong daerah Jember iku dukun tok sing di bae main. Sekirane apa? Cek dilem kancane, cek disenengi kancane. Cek disenengi Indosiar, ya iku. Main dukun di kono yo. Mbak Dewi Persik. Kene opo? Wong barengan Lesti iku wis bali nang sing lanang, kok loro ati. Lah wae alhamdulillah, bapak ati kepuk sampai benjut kape bapak anda. Lumrah wong rumah tangga iku. Iku Lesti laporna sing lanang nang kantor polisi iku pelan opo? Nafsu pegel iku. Gak eling wisan, gak eling nang pikirane wisan. Gak mikir maksude iku. Gak usah pegel-pegel nang Lesti iku. Iku berarti jodohne balik nang sing lanang iku. Kok kan gak usah pegel-pegel. Kok le iri? Ya tirun Lesti iku. Awakmu iri nang Lesti iku pelan opo? Dilegalah kesugihane kan ngono ya. Yeah.